para rawuh menika ngersakaken beat nggih. Beat niat tarbiyah nopo niat tabarukan nopo namung niat derek kemawon keranten husnudzon dateng sedayanipun lelampahan ibadillahi sholihin nggih. Ing riki kawula aturaken nggih. Lenggahipun tempo ngiwa sampun nggih. Beatan ingkang badhe kawula panjenengan lampahi menika wonten kalih setunggal beatan thariqah qadiriyah ingkang nomor kalih thariqah naqsyabandiyah. Thariqah qadiriyah angsalipun zikir ngginakaken kalimah la ilaha illallah. Saben ba'da salatil maktubah dipun lampahi ping 160 gangsal. Menawi sampun kenging 160 gangsal lajeng dipun pungkasi kelayan Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lajeng donga selawat munjiat lajeng maos Fatihah ping sepindah. Saderengipun zikir la ilaha illallah sirahipun diluk, mripatipun merem, pikiranipun dipun dadosaken setunggal kelayan manahipun, kelayan dipun aturaken dhateng ngersanipun Allah. Mboten wonten ingkang dipun sembah, mboten wonten ingkang dipun tuju, mboten wonten ingkang dipun sakseni, mboten wonten ingkang dipun raosaken, ingkang wonten namung Gusti Allah. Menawi sampun mekaten nggih, lajeng sirahipun dipun angkat alon-alon dipun saringi zikir la nggih, la mergo nafsu kula niku kali sampean napa wonten ing kanan kiwonipun awak menika. Dados niki le niki barengi dhateng perjalanan nafas rohania. Le niku artosipun nulak ojo ngedo. Le nggih, lajenganan ilaha. Nggih, mboten enten pangeran. Nggih, niki cara umum. Cara thariqah benten. Cara thariqah la maksuda. Masih ya bener ya apa? Tapi waktu iki aku cuma nang pangeran. Moh liyane. Nggih. Cara hukum fikih sampean jilok sing jeneng khusyuk niku napa? Nggih ta? Ngerti, nyadari, ngerasakno apa sing diwaca. Nggih. Senajano pikirane atine niat apik, ngrencanakno apik, tapi gak sesuai karo apa sing diwaca, niku kudu khusyuk. Nggih. Kudu ngerti kaidah fikihiyah. Nggih. Nah, niki nggih ngeten, thariqah nggih ngeten. La ilaha. Gak ana sing tak tuju. Nggih. Sembayang krono wedi neraka kepingin swarga bener cara syariah tapi duduk maksudul azam kudu dilonggokno niki la ilaha makane isyarohe nganan laha gak api gak bener gak sing jelas namung illallah kita i sing kuat oleh nulak liyane Allah kita supados kalimah Allah ma'asyir wan nur niku saged mancep wonten sak lebetipun ma tambah iso tambah nemen oleh nulak liyane Gusti Allah kalimah Allah ma'asyir wan nur tambah melebet wonten sak lebetipun ma mana la ilaha illallah alon-alon mungkin sak badane niku sampean mboten krasa zaukiyah syuhudiyah fanaiyah
sing dadekno cepet la ilaha illallah la ilaha illallah niku kabeh di luar rencana. Nek mek sampean niku di dalam rencana oleh cepet niku berarti sampean oleh zikir boten cuma jaga hitungan tapi krono itu krono hitungan. Lang tutuk oleh ngitung 150 li niku bedane jaga ambek krono niku dhewe. Nggih, makane sing alon la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah gak kroso cepet-cepet dhewe. Niku sing jeneng dzikir. Nggih, hati-hati. Nggih, pun paham nggih. Pun monggo sareng-sareng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم افتح لي بفتوح العارفين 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب العالي العظيم سيدنا محمد الهادي إلى الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بنجي kaula tak zikir ping 3. Mangke menawi kaula sampun kenging zikir ping 3 panjenengan sesarengan zikir ping 3 nggih. La ilaha illallah. La illallah la ilaha illallah monggo sareng-sareng ping 3 nggih. Monggo sareng-sareng kawula nggih. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه فمن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. الفاتحة. بسم
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahumma ya qadir. Allahumma ya qadir. Allahumma ya rafi. Allahumma ya jalla. Allahumma ya muhad al-mashid. Allahumma ya. Allahumma ya shahid. Allahumma ya rahim. Subhanallah wa bihamdihi. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sallallahu ala nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Sampun salajengipun bi'atan thariqah Naqsyabandiyah. Thariqah Naqsyabandiyah menika angsalipun zikir ngginakaken kalimah Allah, Allah, Allah. Saben ba'da sholatil maktubah dipun lampahi ping setunggal setunggal ewu. Okay. Menawi mangke sampun kenging setunggal ewu utawi saben kenging setunggal atus namun ingkang langkung prayugi menawi wekdal zikir manahipun boten saged madhep teng Gusti Allah. Dipun toto malih manahipun dateng ngersanipun Allah kelayan dungo Allahumma anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Namung angsalipun zikir mboten dipun ucapaken nggih dipun kerentek mawon wonten sak lebetipun manah nggih tasbihipun mboten usageng-ageng ingkang alit mawon nggih sebab mboten saya. Jadi niku kewajiban thariqah namung zikir 120 gangsal lajeng zikir Allah Allah setunggal ewu kelayan khususi niku tok kewajiban thariqah niku nggih. Lajeng menawi sampun saged mekaten nggih saderengipun zikir Allah Allah sirahipun dilu miring ngiwa nggih. Mripatipun merem, lambinipun mingkem, ilatipun dipun tekuk dateng nginggil. Ngerentek zikir Allah Allah. Wonten sak lebetipun manah kala wau inggih menika sak ngandhapipun susu kiwa, rong driji radi miring ngiwa kedhi. Niki pusatipun nyawa. Niki lah perlu niku niku napa setengah songko hikmahipun mbok menawi nggih benjang kula lan panjenengan sedaya sampun dumugi titi mangsanipun kepundhut dening Gusti Allah nggih saking nemene oleh lara pikirane gak jangkep kita sampai-sampai napa ilate ketekuk saking nemene. Tapi berkahipun manahipun wekdal saras zikir teng Gusti Allah fa insyaallah bakal pinaringan husnul khatimah husnul khatimah husnul khatimah insyaallah ta'rifillah fir raha ya'rifuka fis syiddah. Iku dawuhipun Kanjeng Nabi waktu waras iling seneng iling insyaallah besok waktu susah napa mboten usah iling bakal diilingi. Niki perlu ni wong thariqah. Dikulinakno sik seger waras eling teng Gusti Allah. Eling hakikate eling. Nggih ta? Iku. Nggih, dhewe-dhewe nggih. Ben paham nggih? Ben. Al-Fatihah. Sumai ila arwahi masyaallah. الفاتحة سمعي العربية الفاتحة مونغو سارن سارن كاولوغي بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه
Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Pun sirahipun miringi wa dilu meripatipun merem, lambinipun mingkem, ilatipun dipun tekuk dateng nginggil. Monggo tasbihipun dipun lampahaken, dipun sarengi zikiripun, manahipun zikir teng Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Sampun cekap Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Alim, Ya Khabir, Ya Fattah, Ya Nur, Ya Hadi, بجيهم وعلومهم وبركاتهم وكراماتهم وأسرارهم وأنوارهم. أن تفتح قلوبنا يا الله، أن تفتح قلوبنا يا الله، أن تفتح قلوبنا يا الله، وقلوب أهلنا وأولادنا وإخواننا وجيراننا وطلابنا وجماعاتنا ومن حولنا أجمعين يا الله. بفتوح العارفين، بفتوح العارفين، بفتوح العارفين. اللهم يا الله ثبت أقدامنا وأقدامهم يا الله على اتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم واتباع طريقة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ بني زنيدي وسيدنا الشيخ محمد بن النكشبندي وسيدنا الشيخ الإمام الرباني وسيدنا الشيخ محمد عثمان الإساكي بأن تجعلنا وتجعلهم يا الله من عبادك الصالحين، من عبادك الصالحين، من عبادك الصالحين، المصلحين الفالحين المفلحين، التوابين المتطهرين، الشاكرين الصابرين، الغانمين مقبولين سالمين. يا الله، يا الله، يا الله، يا حنان، يا منان، يا قديم الإحسان، أمن علينا وعليهم يا الله بالصدق والصفا والوفا في الأقوال والأفعال والأحوال، واجعلنا واجعلهم يا الله من الصديقين والمستوفين الأخيار في الحال والمعال، وثبتنا وثبتهم يا الله عند جواز صراطك المستقيم، وبلغنا وبلغهم يا الله إلى شرف جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأمدنا يا الله لذة النظر لوجهك الكريم. هذا كله يا الله، هذا كله يا الله، هذا كله يا الله بحق وجاه وشفاعة حبيبك الكريم الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار، وأمدنا لذة النظر لوجهك الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
sampun cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.